Pursari wonten Mbak Elia Elista. Nggih. Nggih, Mas. Wonten napa lho, Dik? Mas Awi seni karo aku. Ndak tindek. Aja kaya ngono lho wi. Aja kaya ngono to, Mas. Oh. Nggih, mboten apa-apa, Mas. Nora nganggo terima kasih ya Mas Awi ya. Wis pastine lelakonku, aduh aku mung kudu nerimo. Sapa kang bisa Elista asik. Terima kasih Mas Oka. Abdul Audio matur nuwun. Aduh
gelem senggak gede. Ndak gelem padahal yo ngadep mik dhewe-dhewe lho aku yo suka heran. aku wis pulang aku Apa, carane Mas? pulang aku. Pulango. Ngenteni Pulang. Heh. Kopi Mas. Lha iya kopi wis tak pesene sumpah. Sik nggodhog banyu Mas, sabar to. Enggak aku. Heh. Sirap to. Enak iki lho sak kumplung lho nang kene iki lho. Heh. Yo Oh ditemani Sang Surya ngono lho Mas iki to. kurang sak kumplung jane Mas iki. Heh. Lanjang. Rumah sak senggak ya Le ya. Sabar Mas. Mas ya, nggih, heeh. Allah. Senggak ben regeng nggih, heeh. Nggih. Kasep Mas. Kasep. Mang kene nembang terus wayahe ngepos sing senggak ngono lho maksud iki. Le. Oh iya wis. Tukang kendang iki mike wakeh dhewe padahal yo Mas. Iya. Heeh, engko Mas. Ya. Aku iso malu aku. Padha Mas, aku yo malu. Lah iya, ngene iki Pak Rianto ngene iki ora yo mikir. Piye? Pak Yanto sinten? Pak Rianto keluar rumah yo mikir. Oh, Pak Rianto. Nyapa campur sari yo anu yo gone lemes ngono. Heeh, tibake ora ngopi. Aneh rumangsa ora di sajen ora tepak ngono kok iso. Ayo, nek yo aja marah-marah to, Mas. Ayo. Ngalang-alangi demit mas aku. Demit ngomongnya demit ya. Mas Oka sabar baduke jembar ya. Badhe jepar matane iki sak ndas lho. Iki wis sejumlah sak ndas iki yo. Lekting kalah karo nekmu, Mas. Ditutupi. Silau. Nah, wes duduk tak marekne sik duduk ya. Ngisi-ngisini kakak. Ya terus. Wes pastine lelakonku. Aku mau dengarmu. Sopo kang bisa paring sopo gonku nandhang lorop menika langgam loro bronto sampun kalaturaken Kang Mas. Matur nuwun Mbak. Matur sembah nuwun.